gawe kaget laku ning Arjuna katrenjuh ana cahya papat cacahe ingkang dak sawang katon kaya wujuding menungsa nanging bareng tak kedhepake netraku bali wujud cahya meneh iki bangsaning apa nuwun sewu Raden kula ingkang mandhegani rencang kula tiga mila boten lepat punapa sampun daduka ngendikaken bilih kula dumados saking hawa nepsu sekawan werni ingkang manjing angganipun titah wontene dinten sak mangke kula dipun kipataken dening bendara kula ingkang sampun mataun-taun gesang sesarengan miwah kula momong dhateng jagating bendara kula kala wau ingkang sak mangke badhe manjing wonten ing alam kasampurnan manjing anggaya kasuwargan Duh Raden dawuhipun Sang Pandhita ing Candramanik nalika semanten kula kedah wangsul dhateng panguwasaning Gusti saha paring dawuh bilih kula kedah manjing wana Duryapura mugi andadosna ing kawuningan kula pun Sukardo menika pun Anuraga Ludra lan Angkara pewujudan cahya saking pethak jene abrit tuwin langking Raden paduka sinten yen kowe takon nglawan aku Raden Janaka Sukardo gondang ganjing langit kelap-lapaton lerken saking risang mawe gandrung aduh Raden kepasang yuk katuju ingin dene sak mangke menapa ing sampun dados dawuhipun Sang Penemban Candramanik sampun kelampan kula pinanggih lan Raden Arjuna ingkang saestu mustikaning titah kula nyuwun senjata pitulung Raden keparenga sak mangke paduka paring margi anggen kula badhe wangsul dhateng alam kelanggengan kula tuwin badhe wangsul dhateng panguwasipun Gusti Karya Luka Raden Kang Semar saben wong mesti nggadahi hawa nepsu sekawan werni nggih ming merga sing duwe pun boten kepengin katabetan watak patang werna ingkang momong dhateng angganipun titah mila lajeng dipun kipataken langka mrayogi menawi dipun ruwat sarana pangruwatan mugi-mugi ngelintuk margi ndara anggaping gati Risang Arjuna sigra matekaji pangruwatan ana daya ingkang mijil sangangganing Srisang Parmadi hanyapu hawa sekawan warni kondur marang panguwasaning Karya Luka soroting pandam sumulung
nyat langening kalangguan aglar pandaan munsar non lir kekonang surem sorotetan padang Senggono wonten maring adawuh Penemban. Apa ingkang mbok lakoni mau sayekti katandha lamun sejatine sira iki wujuding Brahmana nanging isih bisa katarungku marang mubal babaling nepsu. Ketitik nggonira gawe wirang Narpati Basukarna. Anoman wong kang wis madeg minangka Brahmana mono sirik lamun gawe wiranging sapadha-padha sirik lamun gawe kacintranganing sapepadaning urip menapa ingkang kula tindakaken Penemban nggonmu nyidra kelawan pusakaning Narpati Basukarna. Anoman yen pancen sira kuwi jiwaning Brahmana ingkang darbe jiwa satriya aja kaya ngene tumindakmu nggonmu nyaut marang pusakane Narpati Basukarna mau padha karo memirang kelawan jiwa kasatriyaning Narpati Basukarna. Ing ngangka loro katon banget yen to nadyan sira iki wis ambrahmana nanging isih duwe jiwa kasatriyan nanging jebul kasatriyanmu ora tandes tekaning batin. Krana sira ora wani napakake kridaning Kyai Kunta nanging malah mbok cidra mbok aturake marang Begawan Kesawa Sidi. Kanthi cara kaya mangkono mau sejatine pakarti licik pakarti ingkang mbok tindakake mau dudu jiwaning kasatriyan nanging kowe nggunakake tumindak ingkang ora prayoga srana ngrebut pusakaning mungsuh. Kanthi mengkono Anoman dadi jalaran nggonmu bakal saya suwe urip ana ing alam padang nggonmu ngenteni besok kapan tumekaning janji kabeh mau ya mung merga saka darbe keluputan wani ngrebut pusakaning Narpati Basukarna iki. Anoman gunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung waduh Penemban lajeng menapa ing kedah kula tindakaken supados kula saged anebus dhateng kalepatan kula. Apa ingkang wis sira tindakake besok aja mbok baleni. Kanthi srana gentur tapa ana ing Kendali Sada, gentur laku prihatin ana ing Kendali Sada, netepi jiwaning Brahmana. Muga-muga enggal cedhak dina janjimu kelawan ingkang gawe urip menawi kepaten lajeng dawuh paduka baliya marang Kendali Sada. Kaya wis titiwahyaning mangsa kala nyaketi kelawan kewajibanku nggonku bakal matedhakake kanugrahan Senggana nyuwun pamit Penemban sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung nuwun sewu menika sinten ditepungake wae Pandhita ing Candramanik Begawan Gunawan Wibisana. Oh Maduka Penemban Gunawan Wibisana iya pancen kepara nyata. Kowe sapa Penemban? Kula Pandhita ing Kutha Runggu peparab Begawan Kesawa Sidi. Ngerti ya? Lamun laladan Kutha Runggu kene iki wewengkon negara ing Singgela. Wewengkon negara ing Singgela. Mula yen pancen kowe kepengin madeg Brahmana ing Kutha Runggu kudu nyuwun dipalilaing Ratu Gusti
Ne wong sing gelo ya kuwi Prabu Bisawarna. Gandeng Prabu Bisawarna kuwi atmajaku mongko aku duwe kewajiban kudu melu mranata marang para kawula. Mula kowe tak anggap luput. Ayo, kukuta lemu dadi brahmana ning Kutha Runggu. Kowe golek papan liyane. Nuwun sewu, Penemban, sak ngertos kula Kutha Runggu menika kebawah keperintah negari Ngastina. Mila kula nyuwun pamunten menawi jengandika nganundung dhateng kula mboten badhe kesah. Lho, kowe wani karo aku. Mboten badhe kula nyebar winiying memengsan kelan jengandika Penemban Gunawan Wibisana. Nanging kula nuwun sewu menawi jengandika meksa dhateng kula nyuwun pamunten paripaksa monggo sak kersa panjenengan kula ladosi Penemban. Gempong penggaling Sang Gunawan Wibisana ing ciptarsa ngrangsang Sang Kesawa Sidi parandening mangke eling-eling pandhita buntas kawruh sithik paningalih Sang Gunawan Wibisana dipimulat Sang Hyang Bathara Sumaning lenggah wonten ing angganing Sang Kesawa Sidi sida nglumpruk tanpa aduh Penemban. Yata laruta saking kutha Sang Kurakala yen namata Sang Sri mboten nyana babar pisan bilih paduka pangeja wantahing Sang Hyang Bathara Suman ulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Gunawan tak tampa ora lihat pangestu Kotampanana iya kula pundi nggo jimat malah kepasang yogya katujuh ing ngene. Bilih saparan-paran anggen kula lumampah ing mengajab kula pados kasampurnane wadene. Samangke pinanggilan paduka Hyang Pikulun Bathara Suman. Ulun kula nyuwun pitedah wonten pundi kasuwarganipun Gunawan Wibisana Pikulun? Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Yen to pancen kaya mengkono patrapa semedi jalaran Gusti tiwahyaning mangsa kala sira kudu manjing alam kelanggengan. Gunawan Wibisana ndak duduhi dalan ingkang prayoga Gunawan. Wonten satriya bagus ingkang minggah wonten ing pertapan Kutha Runggu. Panjenengan sinten Raden? Penemban wale-wale menapa? Kekalangan ngidri jagat persasat sampun tepung gelang. Pengajaping manah namung pinanggiya lan Sang Begawan Kesawa Sidi. Jebul pinanggipun wonten ing pertapan Kutha Runggu. Penemban kula badhe ngautepada paduka Penemban. Tegesipun kula badhe suwita. Nuwun sewu panjenengan sinten? Dipun tepangaken kula panengahing Pandhawa satya ing Madukara pun Raden Janaka. Oh Raden Janaka inggih Penemban.
paduka ingkang kula upadi paduka ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula lan sakmangke sampun titiwanci kula matedhakaken kinalya rantaran tumedhaking pepakem Makutha Rama mugi dados ing kawuningan menapa ta winastan pepakem Makutha Rama Makutha menika agemaning Nalindra Rama menika sang marteng jagat Prabu Rama Wijaya ingkang kawasa ngratoni Triloka wondene pepakem menika kala wau ingkang sampun nate dipun jarwakaken dening Sang Nata Prabu Rama Wijaya dhateng rayinipun Prabu Barata inggih Raden Barata wondene pepakem menika kala wau wonten 8 cacahipun winastan Hastabrata ingkang angka setunggal pangareping kawula kedah nggadhahi watak setunggal Surya kaping 2 Candra kaping 3 Kartika kaping 9 Mendung kaping gangsal Angin utawi Maruta kaping 6 Geni kaping 7 Samudra kaping 8 Bumi werdinipun Surya darbe watak panas nanging ugi dados rananing dumadi tiyang jumeneng Nalindra kedah tansah anetepi wataking Surya liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ingkang pesananipun tiyang sak praja wau sami ngunduh kuruping pakarti angka 2 Candra utawi rembulan pakartinipun namadhangi ing pepeteng watakipun aneng semaken mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah bisa anetepi wataking rembulan Nalindra kedah saged wayah pepadhang dhateng para kawula ingkang nandhang pepeteng dene tumindakipun pangrengkuhipun dhateng tiyang sak praja dipun anggep kulawarga angka 3 pambegipun Kartika utawi lintang minangka pepasrening wanci ratri mangsa sepi lakunipun dados anengaraning mangsa kala semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta saking tumindak boten kenging singlar saking kautaman angka 9 Mendung wujudipun gawe girising ingkang tumingal dene pakartinipun dadi panguripaning sak kabehing tetukulan nanging ugi dadi pangrusaking dumadi mekaten ugi jejering ratu kedah netepi wataking Mendung yen pinuju angasta bebenering praja kudu anandhukaken singit wingit namung dawaing pangandikan muhung angegungna para marta angka 5 Angin pakartinipun anyrambahi sakatahing gumelar nadyan papan kang ndelik lan rungsit kabeh sami kawaratan dening angin jejering nata kedah netepi wataking angin kedah titi saliring paniti priksa sarta tan kenging anyepelekaken saliring prakara ingkang gedhe lan ingkang alit ing angka 6 Geni watekipun jejeg pakartinipun kawasa ambrasta dhateng saliring kang sesenggolan lawan panjenenganipun mekaten ugi sipating nata kedah tansah netepi wataking dahana rehning nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ingkang nerak angger-anggering praja boten kitang sentana kulawarga wadyabala lan kawula sedaya pinatrapan wisesa kang satimbang kalan kalepatanipun angka 7 Samudra watakipun momot lan jembar mekaten ugi jumeneng nata kedah saged netepi watak ing samudra inggih menika jembar lan momot ala becik kudu kamot sarta boten kenging nabet liripun Nalindra tan kenging gedhing marang sakwiji-wiji sabab mapan isining praja menika warni-warni amepaki angka 8 watakipun Santosa utawi bumi menika watekipun Santosa sarta suci dados nata menika netepi wataking bumi Santosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar dhateng saliring tiyang ingkang purun sarta demen lelabuh dhateng praja sarta tan gumampang kagiwang dhateng hambeging para wadul
satemah tiyang sak praja tansah anggegulang dhateng raing kasusilan. Praja ingkang mekaten menika bakal nuwuhaken puncaraning negari Raden. Menika menggah piwulang Hastabrata utawi pepakem Makutha Rama ingkang sampun paduka tampi Raden Janaka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dinijengan dika menemban sampun peparing pepakem Makutha Rama. Mugi dados sarana tentreming jagat sawigum. Kula nyuwun tulung Raden bareng paduka menemban pusaka Kyai Kunto kakundurna dhateng kagungan nata ing Ngawangga Raden. Mire manjing pasemeden suci Sang Kesawa Sidhi. Kaya wis purna darmaning Begawan Kesawa Sidhi. Angracut kabrahmanan wenteh nata Ndarawati. Dewa Bathara jagat pangestunggara. Arjuna ora tanggap lawan kahanan ya Yayi syukur pun ngakang melu seketi jumulung dene Sadi wis pikantuk pepakem Makutha Rama. Mara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Kaka Prabu nampi pitungkasipun Sang Kesawa Sidhi kula kinen ngunduraken pusaka paduka Kyai Kunto Kaka Prabu monggo kula aturi nampi Kaka Prabu kula aturi jugar anggen ngandika tapa eman-eman menawi Kyai Kunto mboten kundur nasta paduka kuwatos raos sing manah kula binjang kados pundi tumapaking Bratayuda Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat pangestunggara lha ta. Arjuna mbalekake pusaka tembungmu sithik nanging nyocok ana ing ati ya Yayi tak enteni wahyaning mangsa kala Janaka. Angin gugur anggraning arga kura kurnita kagiri-giri orek bumi pragembita padula mangambak-ambak lesus wur pinusus jumeneng angger gancang nenggeri Sang Werkudara kinen angulari tindah ingkang rayeng Madukara mapan wonten ing wana Duryapura ingkang tumiyup saking dirgantara niki Sang Kumbhakarna.
Wah! Utawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana wah ana wewujudan merpeki lawan aku iki sapa wah tepungake Raden Tilasatra ing panglebur gongsa aku Kumbakarna iya kowe sapa satriya ing Jodipati Raden Werkudara oh Raden Werkudara iya kepasang yugya katuju ing ngene dene Raden Werkudara ketemu ana ing kene lelakno aku tak mancing ana ing awakmu netepi lawan darmaning kasatriyanku ingkang urung rampung lan durung purna aja enak kapenak kondang wis ngumandang ana ing jagat Satra ing panglebur gongsa wisatria ingkang digdaya sekti kalintang teka bareng kowe bakal mancing angganing Werkudara kowe kaya wong wadon lelemeran kowe njejaluk ana ing ngareping Werkudara ayo gunakno jiwaning kasatriyan wah ora niat aku bakal tumindak karo kowe Raden Cinandak dening Risang Werkudara Sang Kumbakarna parandene angon kedheping netra Risang Werkudara sigra manjing angganing Sang Bratasena kaget nenggih panenggak Pandhawa weh Werkudara iya Jlamprong nggih Kakang Mas saka ngendi Werkudara pun Kakang ninggal negara Indrawati nampa dawuh timbalaning Sang Hyang Bathara Wisnu kinen mandhita ning Gunung Kutharunggu peparab Begawan Kesawa Sidi wondene kewajibane matedhakake pepakem Makutarama wah sapa sing nampa pakem Makutarama sing nampa adimu Janaka syukur Janaka yen to wis entuk apa sing mbok upadi ayo tak kanthi bali marang Praja Ngamarta sumengko raos sing manah kula inggih matur dhateng ngersanipun Koko Prabu Darmakusuma Kakang Mas mugi saged damel tentrem negari Ngamarta nir ing Sambikara gemah haripah lo jinawi krana pepakem Makutarama menika wah yo tak